Ahli hakikat ketika berjihad dan membunuh mereka melihat firman Allah. Jadi ini ahli hakikat tidak begitu. Tapi setiap apa yang dilakukan oleh ahli hakikat, dia akan selalu memperhatikan ayat ini. Falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakinnallaha rama wal yubdil mu'minina minhu bala'an hasana innallaha sami'un alim. Maka sebenarnya bukan kamu yang membunuh mereka, melainkan Allah yang membunuh mereka, dan bukan engkau yang melempar ketika engkau melempar, tetapi Allah yang melempar. Allah berbuat demikian untuk membinasakan mereka dan untuk memberi kemenangan kepada orang-orang mukmin dengan kemenangan yang baik. Sungguh Allah Maha mendengar, Maha mengetahui. Nah, pengertian ayat ini secara hakikat, secara pemahaman tasawuf. Jadi apa yang dikerjakan oleh ahli hakikat ini adalah dia itu niki sing mangke wonten istilah bahasa billah. Jadi apa yang dikerjakan itu adalah dikerjakan dengan Allah. Allah yang mengerjakan. Mulane dipahami niki, sing mateni iki dudu awakmu, tapi sing mateni Gusti Allah. Sing nyawat iku dudu awakmu, tapi Gusti Allah sing nyawat. Dia memandangnya seperti itu, akhirnya. Orang-orang yang sampai kepada Allah bergelimang dalam nur demi nur. Jadi apa jenenge berlipat-lipat nur yang dimilikinya. Seperti digambarkan dalam ayat ini, Allahu nurus samawati wal ard. Allah pemilik langit dan bumi. Sebab sumbernya nurnya ya Gusti Allah. Maka ketika yang diperhatikan adalah Allah, maka dia akan memperhatikan seluruh nur. Nurullah menjadi jelas nyata pada penglihatan mata hati ahli musyahadah. Wujud langit dan bumi tidak menghijab mata hati mereka. Tidak mungkin terlihat langit dan bumi jika nurullah tidak menerangi keduanya. Hikmah 40 ini merupakan akhir bab kedua yang membahas tentang adab-adab seorang arif dan tanda-tandanya. Adab-adabnya terdiri dari 8 macam yang sudah kita bahas pada hikmah-hikmah sebelumnya. Sedangkan tanda-tandanya terdiri dari 4 macam. Ini juga sudah kita bahas dalam hikmah-hikmah sebelum ini sampai pada hikmah malam ini. Nah, apa 4 macam? Yakni mengembalikan kepada Allah. Jadi segala sesuatunya itu selalu dikembalikan datang Gusti Allah. Bersandar kepadanya, tidak pernah lepas sandarannya kepada Allah dalam setiap hal. Sirna dari setiap apapun. Jadi dia wis gak ketok, apapun wis gak ketok. Lepas kabeh. Mencari dalil dengan Allah. Istidlal dengan Gusti Allah. Istidlal bihi. Ini pun kita bedane antarane al-mustadil bihi kalian al-mustadil alaihi niku. Jadi niki sing tiyang niki al-mustadil bihi, dia yang mencari dalil dengan Allah. Mergo jadi ketok Gusti Allah dengan terlihatnya Allah akhirnya menjadi terlihat segala yang wujud di alam ini. Mencari dalil dengan Allah untuk menemukan setiap apapun selain Allah, dan luasnya ilmu serta pemahaman juga sampai pada nur muwajahah dan sirna darinya. Jadi termasuk niku tanda-tanda nih. Jadi tanda-tanda nih pemahamannya luas, ilmunya luas. Terus sampai tanda-tanda ini malih dia punya nur muwajahah, tapi dia tidak memperhatikan pada nur muwajahah sebab menyaksikan datang zat yang esa serta maha perkasa. Ini hikmah ingkang 40 merupakan
merupakan akhir dari bab yang kedua. Enten pertanyaan, monggo. Yang saya ini badi takut Gus, jari tiang-tiang itu kok gitu. Saben malam Jumat niku ahli kubur kudu nulis yang omah. Mongko lamun bisa bari urip ana ngalam dunya bakal ngusungi bandane sing isih keri. Mekaten. Bakal napa? Bakal mongko lamun bisa urip mongko lamun bisa bali ana ing ngalam dunya badhe ngusungi dunyane sing isih ana. Mekaten. Lajeng wonten malih ingkang kebangetan niku ingkang nggih ingkang bangetan wonten mawon niku adate tiyang Jawi niku saben slametan niku kok nggih mantes jaman sak menika tesih wonten ingkang nglampahi niku kula niku nggih pun piyambak to nggih menyaksikan piyambak niku saben slametan niku kok teng di leluhure ditawisi sego jangan gawe gas kopi lan rokok ana ing centong tengah. Wonten niku ingkang badhe kula tangketaken niku napa leres to. Ahli kubur niku saben malam Jumat niku bali mulih menyang omah niku. Wonten niku nggih hukume cara kepercayaan wonten wajib percaya napa to mboten napa to kaum dipercaya napa to boleh percaya boleh tidak. Matur nuwun penjelasanipun. Masalah pertama, masalah ahli kubur setiap malam Jumat mulih neng omah. Niku enten keterangane nek niku. Nek niku enten keterangane, tapi mulih ya ora lapo-lapo arepe jiku apa nggih mboten. Apa meneh kok arepe niliki bojone ini ya ora. Wis pokoke ya ngoten niku. Mulane sampai digambarne wonten keterangan iku. Dadi ahli kubur iku kadang ya duwe nelongso susah, ya duwe bunga. Lah bungae ahli kubur niku beda karo bungae ahli dunya. Nek ahli dunya bungae kuwi nek oleh bondo wakeh, oleh duit wakeh, niku bunga guyu-guyu sumringah. Tapi nek ahli kubur mbok jenengan paringi bondo pinten mawon wis ora guyu. Ora butuh ora kena dituku ning kono. Tapi bunga iku nek kapan anak turune kanca-kancane niku ndongakne nang dhewe. Niku bungae niku. Niku keterangan sing wonten ngoten. Dadi nek masalah wau tambahane keterangan arepin jikuk apa jikuk bondone niku mboten. Mboten bakal niku. Mboten bakal. Mergo napa nek cara syariat ketika tiang niku pun pecah, hak kepemilikan niku pun lepas. Hak milik itu sudah beralih menjadi hak milik ahli waris. Lah nek mayit arep moro jikuk nyolong niku jenenge Maria. Gosok wong duduk TE punan. Walaupun DE hasil kerjanya dia. Sebab dengan DE mati niku wis beralih tentang hak milik niku pun ngalih. Niku dadi hak milik ahli waris. Mulane nek sampai enek wong mati, kok enek kecemplungan bondo, katutan bondo sing bernilai. Terus ahli waris ora lilo, iku kudu dilepas. Kudu dilepas. Mergo napa? Niku dudu hake mayit, tapi hake ahli waris. Ngaten. Nah, dene onen-onen ngoten niku sebenarnya juga ada nilai nasihat. Lah ada nilai nasihat. Jadi mungkin bahasa niku sakjane keterangannya mboten enten, tapi mungkin dionekne niku untuk memberi nasihat. Memberi nasihat piye? Mergo ngene, kacele mayit iku mau. Iki lho marai awakmu malih lali karo aku gak gelem ndongakne aku. Gara-gara bondomu iki. Mulane tak gawane ngalih ae bondomu. Niku cara nilai nasihate ngoten niku. Nggih. Tapi
Mboten kula dereng nate mireng keterangan ngoten niku. Terus masalah nyuguhi niku nalikane slametan nyuguhi rokok, mergo biyen uripe senengane rokok. Disuguhi susu, suguhi kopi. Niku mboten enten teng syariat niku malah tabdzir ngoten niku. Mubadzir niku. Jadi mboten usah nek niku mboten usah dilakoni. Nek niku termasuk barang sing munkar, barang sing munkar. Nah, kecuali nek dideleh ning kamar tok aja disimpen kok asakjene arep diombe dhewe. Nah, arep dipangan dhewe lha iku gak. Nek niku monggo arep dirokok dhewe gak apa-apa nek. Tapi nek niku mangke pancen arep nyuguhi niku, mbok jenengan suguhi pira ora bakal dipangan. Wis ra doyan niku mun. Bon, saged dipahami nggih. Enten malih wonten bab poso nggih. Niat awal poso iku wonten ingkang nerangaken bilih ketika niat niku wonten tambahanipun kulihi dan iku penempatanipun pundi masalah urut-urutanipun lajeng napa memang diperbolehkan ketika niat cuma satu kali kemudian hari seterusnya boten niat bukan karena lupa tapi sengaja pun tak niati awal mawon gitu misalnya ngoten. Ingkang nomor setunggal, ingkang nomor kali pemahaman tentang kullu syai'in harikun illa wajhah. Masalah rohipun manusa niku napa termasuk halik ketika sudah puncak saking jasadipun lajeng menawi niku boten halik berarti boten pas kalian ayat itu. Lalu saipun kalau wau menawi dinten kiamat niku lajeng dipun wangsulaken malih. Pripun iki pertanyaan ini kok ngambah ini. Pengertasanipun yang jelas roh niku rusak napa tetap abadi ngantos hari kiamat saben mawon. Terus dua rapat. Oke. Jadi masalah pertama tentang niat di awal Ramadan. Niat poso Ramadan kan ngeten. Niki enten perbedaan pendapat antara mazhab Syafi'i, Hanafi, Hambali, kalian pendapatipun Imam Malik. Jadi nek kados Imam Syafi'i niki memandang bahwa ibadah puasa di bulan Ramadan itu hari per harinya itu sudah merupakan ibadah tersendiri. Ibadah tersendiri. Karena itu ibadah tersendiri, persyaratan ibadah ini kudu enten niat. Mulane mergo masing-masing dihitung ibadah dewi-dewi, mulane setiap hari ini kudu tetap enten niat. Ngaten niku nek cara pandangan ijtihad Imam Syafi'i. Tapi kalau Imam Malik betul, Imam Malik memandang bahwa satu bulan Ramadan itu satu paket. Satu paket. Nah, mulai ini kuno akhirnya Imam Malik ketika di awal bulan pareng niat untuk keseluruhan bulan, keseluruhan hari di bulan Ramadan itu. Nah, niki banyak dikutip di dalam kitab-kitab mazhab Syafi'i. Dan di dalam kitab mazhab Syafi'i itu juga kemudian setelah mengutip menganjurkan untuk mengikuti, untuk taklid pada pendapat Imam Malik. Nah, cuman sing lebih lanjut harus kita paparkan ngeten. Ketika kita nanti sudah niat di awal Ramadan, niat
apa jenenge untuk 1 bulan penuh pun niat ngoten. Niki berarti umpama misalnya di hari ketiga dhek niku bengi lali gak niat sampai akhirnya wis fajar. Nah ini nek cara mazhab Syafi'i kan mboten sah posone niki. Mergo bengi ora niat, ngibadahe gak ono niate. Nah, mergo ning awal bulan mau wis niat untuk 1 bulan penuh, mongko dhek nek kepingin dina iki panggah sah posone, dhek niku kon taklid dateng Imam Malik. Jadi sehari itu taklid, puasanya dia taklid dengan Imam Malik. Nek wis taklid ngoten berarti niki makin wis ora usah qadha, wis sah. Tapi nek gak ngono niku mangke berarti si panggah mazhab Syafi'i, berarti nek ngono poso iki ora sah mergo gak enek niate. Mergo gak sah berarti sok panggah kudu qadha. Niku kelanjutane ngoten mangke. Saged dipaham niki. Lah terus niate piye? Niate monek lafaz itu sakjane ora penting. Sing penting sing ning jero ati. Penting niku memang tasik penting ya, jane penting dari sisi nilai kesunatan. Penting dari sisi kesunatan, tapi dari sisi sah mboten niku tidak hal yang penting karena niki tidak sah mboten ora tergantung karo niki. Sing penting iki apa sing dionekne ning jero ati niku. Pokok atine muni. Pripun unine? Ya karo mesti tak onekne ning jero ati ya. Umpama diterjemahne unine niat ingsun poso dina sesuk krana nekani fardune sekabehane dinane wulan Ramadan tahun iki krana Allah. Niku nek cara diterjemah ngoten. Lah nek di bahasa Arab nih malian nawaitu shauma ghadin an adai fardi jami'i syahri ramadhana ramadhani hadhihi sanati kullihi fardalillahi ta'ala. Niku nek cara diterjemah nek bahasa Arabe yes ngoten niku semacam niku kalimatnya. Omongko angel men gak apal aku bahasa Arab. Wis penting apa sing ning jero ati iki pokoke niat ning jero ati dionekne niat nekani poso sesuk ora nekani kabeh wulan Ramadan tahun iki. Nah, atine dionekne ngoten. Niku cara niate. Pun paham? Sampun cuman mbok pilih dipun lampahi ngaten lajeng pembacaan boten niata itu lajeng niatake dhateng Imam Malik kala wau napa nggih harus akodiah artinya posone niate lajeng yang lain apa kita tidak itu nggih. Niku mangke hanya poso sedina niku. Poso sedina sing dhek gak niat niku tok. Sing taklid dhateng Imam Malik. Ya sedina niku sing melok pendapatnya Imam Malik. Masalahku sing batalne apa ya panggah melok apa sing batalne posone mazhab Maliki. Umpama kok sing batalane bareng melok mazhab Syafi'i piye? Niku nek mangke enten kitab Tanwirul Qulub mangke enten keterangan dipun terangne tafek dalam ibadah. Cara Imam Malik mboten napa-napa. Terus pertanyaan kedua masalah pengertian kullu syai'in halikun illa wajha. Sing masalah roh niku termasuk halikun napa mboten? Pokoke sak liyane Gusti Allah kabeh niku halikun. Mulane mengko malaikat Israil nalikane niup trompet pertama kan kabeh plenger mati kabeh kan. Kabeh makhluk mati kabeh. Tapi malaikat Israel turun
Mergo kecik niup trompet ning kedua. Lho, apa jenenge niku berarti mboten halikun? Tetep halikun. Onone ora halak, ora rusak, ora sirna, mergo ditetepne karo Gusti Allah. Pendapat sing ngarani bahwa swarga neraka saiki wis diciptakne karo Gusti Allah, wis enek saiki. Niki sak wonten khilaf. Wonten khilaf. Sing mengikuti pendapat kuwi, iku nalikane kiamat, iku ya termasuk swarga neraka niku ya halikun. Tapi gak rusake mergo ditetepne karo Gusti Allah. Omo gak ditetepne karo Gusti Allah tangga halikun. Ngoten. Paham nggih? Enten malih